alik lelakon sampean. Kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong saking, bapak ki wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung aja sungaran. Aja dupe sampean iku nganggo mekutha, aja dupe sampean nganggo seragam sing apik, aja dupe sampean nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Truk, mumpung kono ora iso omong, terus, Truk. Jejeli terus, Truk. Lah kok sampean kok nek karo bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Terus sampean kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampean kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentala ngunekke bapak gedhi bal, kere, ponokawan, batur. Gusti nyuwun pangapura paringono sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten ndek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tengene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Semar, aku tulung ngono. Nek aku dadi ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak naik pos rondo. Saiki ndi nyatane? Heh? Wangsulan. Keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Guen mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adiguna. Sampeyan ora awet dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet nek dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresna asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampean kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar wae. Terus ora iso omongan to Sandra. Ketap-ketip gleleng padake Petro S2 ya, Tru. Heeh.